Putu wonten timbalan. Salukaning para pinter nyebutake sapa ingkang nandur bakal ngunduh, sapa ingkang utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal balekake. Jagat iki wis dadi paseksen. Yen tanduraning Putu Prabu kuwi mengko ala, tukule mesti ora bakal murakapi semono uga yen winihe-winih ingkang becik katemane bakal kinarya urip ana ing alam badan. Nanging wit saka sira Putu Prabu madhep nalindra negara Ngastina, sithik wayahe Bisma durung nate weruh marang lelakoning Putu Prabu ingkang anjoke marang bebener. Upama lho nggih. Nggih. Sira Putu Prabu iki mengko cukeng adreng ngukui negara Ngastina lan Indraprastha sak jajane. Upama lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya binangun kuwatiring puneyang. Kuwatiring puneyang yen to nganti sira Putu Prabu lan sak Kurawamu ngunduh wa ing pakarti Sri Sirna madyaning pabaratan ing Tegal Kurukasetra, sapa ingkang bakal kapitunan menika ing nedheng kula gagas. Niku sing lagi kula rembug. Menawi ngantos perang ageng Bratayuda menika klawampah kula lan sak kadang-kadyan para sata kruha kados pundi anggenipun lampahi gesang menika. Ya saenipun negari menika kados pundi balekno marang panguwasaning Pandhawa jer Putu Prabu minangka ratu wakil. Putu Prabu kuwi minangka ratu wakil dening Ngastina Indraprastha sak jajane kuwi balekno marang panguwasaning Pandhawa kang mangkono sira Putu Prabu bakal mbirat pira kae wong kang dadi korban ning perang Bratayuda ingkang ora ngerti kenthang kimuning lakon pojok plereting kahanan kabeh padha slamet ora sida pati siya ana ing Tegal Kurukasetra. Inggih. Pamanggihipun paduka Kanjeng Hyang. Lho, wis tak aturake lho, nggih. Wis tak aturake. Sira minangka dadi ratu wakil nglenggana yen to Ngastina kudu bali marang panguwasaning para Pandhawa ingkang sejatine ya mung Pandhawa ingkang duweni hak kewajiban tumrap negara Ngastina lan Indraprastha ingkang mbok rebut sarana akal licik mau balekno marang panguwasaning Pandhawa jer Pandhawa wis nglakoni paukuman 12 taun dadi buangan ning Wanakamyaka lan dadi wong ngumpetan setahun ana ing negara Wirata mongko ora kawulungan dening para sata Kurawa. Tegese Pandhawa wis pundhat nglakoni paukuman. Wondene wong sing wis nglakoni paukuman kuwi nampa pangluwaran. Pangluwarane Indraprastha sak jajane balekno marang panguwasaning para Pandhawa. Munggo kuwi penemuning puneyang.